gak igone rambutan. Sagolane kanca Mbak Katin Titas yang saya regeng gayeng. Yo. Yo. Oh, langsung serempek, Mon, serempek. Serempek. Oh iya. Duduk. Ambil kencang. Tanjung. Saya orang kita bebas. Di Tanjung. Masa dibablaske lho. Pak polisi. Loh, nyapa? Lapor, Pak. Nyapa, Mas? Ada kasus pencurian kentongan, Pak. Lah wong kowe iki ya kesuwen ora ndak diwerehke kok iso. Wong sepenak. Ngono, ayo. Pahaputan menika dipun lajengaken. Lajengaken. Wah, sik iki piye manut jenengan? Pripun? Ada request fragmen ketoprak andi-andi lumut. Oh ngoten. Arep Tanjung andi lumut. Ayo pilih dhewe. Ayo. Lha Tanjung kuliner roh ya. Andi lumut ya apik. Wis tak gaekne. Walah. Iya. Tempene. Nyapa Mas nyenengke ya? Tipis-tipis. Ayo triplek. Lah kuwi ben ora rekasake leh dahar kok iso mangsamu. Dadi apa kok khas ngene iki ya. Jenengan lagi niku Pak. Kuwi iki nyawang panganan wae kok iso. Andi lumut lho, sik. Dadi apa iki? Kleting apa? Ora lah aku diteke kok dianggurke iki piye? Kowe tak kon nganggur, sik iki ngenteni Mbah Lurah, engko kadung tek akeh ra iso ngapak-ngapakke. Maksudnya piye? Ayo, coba. Kita andi lumut. Andi lumut. Niki tambahi sitok no perane. Boleh. Kleting-kleting no. Ayo, apa iki jenenge? Bir, ayo Bir. Bila karo Inoki, ayo Nong, ngene Nong. Ayo ngene. Ing samangke pagelaran ketoprak badhe mundhut. Ira-iran nggih menika andi lumut. Kleting kuning kasta dening Mbak Tatin Cetot. Ing samangke kleting ijo kasta dening Dik Birginta. Kasusul kleting abang kasusul Dik Wino. Ayo, kleting abang. Ing samangke ingkang asta yuyu kangkang inggih menika Raka Mas Jo Kluthuk Harahap Muhammad Sukeh bin Ajibek. Ya. Ganteng dadi yuyu. To nyabrangne lho, nyabrangne. Yo, awas dadi yuyu. Yo kono. Nduk, rene. Tok-toke ngunggah-ngunggahi andi-andi lumut. Yo rene. Nduk rene. Piye to Mbak Yu? Ngene, ra apa-apa, ngene. Sinau ketoprak. Sampeyan kleting kuning, keri. Sampeyan rasan-rasan sik. Ki piye to Mbak Yu kali ini kok banjir kamangka iki kudu awake dhewe ngunggah-ngunggahi andi-andi lumut ora. Ayo coba. Iki piye ya Klenteng Abang ki ade arep ketemu karo andi-andi lumut iki numpak apa Klenteng Abang? Aku ya bingung aku kudu numpak apa ya? Kok ndek enek apa? Iki kira-kira peraune kok ana ya Klenteng Abang? Kowe ketek bar ngombe jamu gelang mosek gitu. Nek omong ki ketoprak alon-alon wae, wah wis. Gawan Mas.
Ati kula mengke tang tempene loro nggih Pak nggih. Kowe ngetoprak ngurusi panganan ora. Jajali karo omong. Mas Lutuk kene lho dadi yuyu kene lho. Dadi yuyu. Oh alah. Ya. Ah ngono. Weh dadi yuyu nggih ngenekan barang iki kebagusan kok sok. Ngono. Yo, jajali. Blekutuk ngono. Blekutuk. Nah, Oh alah. awakmu piye to Mbak Yu? Aku kudu ngunggah-ngunggahi ande lumut. Ayo. Piye iki Mbak Yu aku kudu ngunggah-unggah ande lumut. Kok kaline banjir iki ndek enek perahu terus aku kudu piye? Ya iya to kelenteng abang. Kowe iki Cilik terus ya. Cara cilik. Kados pundi to Mbak Yu malah piye? Lho lah iya. Ya awakmu terus ke nyabrang. Gek kamangka kaline banjir. Ayo. Blekutuk. Ayo awakmu maju. Iki piye ya kelenteng abang? Iki ndek enek kendaraan perahu yo ndek enek. Ketoprak kendaraan iki. Iki jan. Kowe iki bener ora to. Ya ora to. Tumpaan. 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 Kok yo renek tukang tambang. Ayo. Kok yo renek tukang tambang apa tukang kerek ngono ya? Blekutuk. Terus kaget awakmu kaget. Jan. Nah. Ana apa kok kelenteng abang? Iya lek banget iki apa ya? Kowe iki lho goblok. Kowe. Sing kali Mas. kowe iku lho. Kaget iki critane. Aku Yuyu Kangkang. Kowe sapa Aku kelenteng ijo yo Kakang. Kowe sapa? Yo Kakang, yo kok iso mong? Lah iya. Kok iso mong? Lah iya piye? Aku Yuyu Kangkang. Aku Yuyu Kangkang sing bisa tata jalma. Kowe arep neng ndi, Nduk? Aku arep ketemu karo ande-ande lumut yo Kakang. Iki ngono kaline jambir. Kowe kudu Banjir. Banjir kok jambir. kaline banjir. Wis kono gendang nyabrang, Nduk Cahayu. Piye carane ndak ngerti? Nah terus omong terus. Yen kowe ora ngerti kowe Yo Kangkang. Sing koyo tuyu tenan kok. Kali ini banjir aku ndak iso lewati yo Kakang. Ndak iso. Piye? Kowe iso ngaturke aku yo Kakang? Apa kuwi Mas? akeh pinese to gitu. Ngono ya nah. Kowe numpak gegerku kene tak sabrangne. Kowe dhisik apa aku dhisik? Aku anu dhisik kok nek kowe selamat aku tak melu-melu. Aku gelem mbok sabrangke. Aku gelem mbok sabrangke yo Kakang. Opahe apa? Ning ngene opahe. Opahe apa? Pilus. Apa? Pilus. Kok pilus niku apa? Pilus iku ya apa ya? Pilus ki Kakang? pipimu sing alus. Blekutuk. Tapi janji selamat yo Kakang. Janji iso nemoni aku karo ande-ande lumut to yo Kakang. Wis bakal kowe kok slamet nemokne. Yo awas ande lumut. Ya wis terus aku saiki yo Yo, Kakang. numpak kene ning gegerku kene. Nembang lho. Yo. Waduh iki. Wah. Ngene iki aku lek semulih bojoku tak tekek lek ngene iki. Bojomu ndelok nang YouTube lho. Dah. Sun. Ayo. Ya kono teko, rada rono lho kowe iki. Wah, kowe aja klet-klet diangklek nang ya. Lah kan numpaki. Kowe lek kene nemplek lah, kene iki gringgingen. Apa ngene bimbingan? Ayo. Empelok to. Sun sabrangke Bocah ayu liwatke. Grubyuk sengkok. Aduh, enake ra umum iki. nek pisan kas. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene. Grubyuk sengkok. Wes kono. Blekunduk. Aku yo gelem aku yo pengen nyebrang rono. Iki oke iki aku. Aku yo kaya Mbak Yu. Aku yo kaya Mbak Yuku. Kene, kita numpak gegerku kene. Iya. Lumayan balurah kene iki. Kok ora pengen balurah. Balurah kene iki yo batin lho. Piye? Diakhir aku entek akeh ra iso ngono kuwi. Sun sabrangke Bocah ayu liwat
Yo, kono omahe Andan di Lumut gek nang unggah-unggah Andan di Lumut. Matur nuwun yo Yuyu. Matur nuwun yo Yuyu Kaya. Awakmu udah rasa. Kepiye carane aku iso munggah-munggahi kaya mbak-yu kuwi yo. Ya, iki kepiye carane aku iso ngganggahi kaya mbak-yu ku mau. Mongko kaline banjir kaya ngene apa ya aku iso nyabrang ngono lho. Mbak Yana nyuwun tulung sapa sing iso nyabrang ke aku ngono lho. Iki nang kene kok yo ora eneng wong ta ya. Blakunduk. Iki ana apa iki? Enake raumu. Lagi iki cuyu warga. Kok sik lho iki kok ana wujudan kaya mengkene? Aku Yuyu. Yuyu, Kowe sapa kowe Yuyu. Ya. Yuyu kok mengkis-mengkis kaya ngono ki bar kamu. Hei, Aku. Yuyu. Piye? Aku kuwi pengen nyabrang rono kae mbok aku tulung sabrangno to Yu. Mo. Hah? Kowe gewedi. Ya kan ketoke mau mbak-yu ku mau aku ki nusul mbak-yuku sing wis tekan kono mau mbok sabrangke Tak to. sabrake mergo awake cilik-cilik ya ayu. Aku gewedi sakmono, aku ora kuat. Wis kowe nyabrang dhewe kono, Mbok kok sik tambah aja ngono kuwi lho. Lho, kuwi- Akae yo kae wong wedok kaya mbak-yu ku aku ya wong wedok kae cantik. Aku ya cantik lho. Cantik. Kok mbok aja mban cinde met siladen lho kowe Yuyu. Ki jane Yuyu apa Barongsa? Kok kowe nyabrang dhewe, Aku mau nyabrang kowe. Lah apa lho? Apa bedane karo mbak-yuku sing mau kae? Kowe pengen nyabrang? Pengen. Pengen nyabrang? Pengen. Ning ngene opahe. Opahe apa? Opahe piring. Apa? Piring, ketok ayu kopok ngono ya. Kok sih lho? Kok ana piring? Aku ora nggawa piring. Piring kuwi pipimu sing miring. Belak kutuk. Aku ra sudi. Aku ambak-ambak kaya ngene nek dicium karo jenenge karo Yuyu kang kaya ngene. Aku yo kaya ngene lho wujude wae kaya ngene kok arep dicium. Gelem ora? Kowe yen gak gelem aku nyemplung lho, ambles nang. Aku sik to. Yuyu! Aja ambles ta aku urung iso tekan kono kok wis ambles lho. Ya wis metu neh blek kutuk. Seto iki aku sabrangno ya Yu. Kene lho, Pak. Kenyeh lah. Kok Yuyune kejem. Ambune beda iki. Kok seto Yuyu aku pengen digendong ngarep. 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 Heeh. Waduh Madep iki. rene. Aduh. Cepet ngene iki lho, cepet ta. Yo, cepet. Aku pengen silak tekan kono. Ayo to. Ayo ndang Yuyune sing cacek ngono lho. Cepet. Aku sesuk gila. Manuta wong penake kok iso. Manut tapi ngene-ngene lagi opo ya? Ya ora apa-apa kaya mbak-yu ku mau lho. Sun sabra. Gendong kuwi lho. Iya. Ayo. Son. Iya. Piye to? Gendongen son sabrangke bocah. Aduh, bokongkuan. Yuyu. Piye? Yuyu, sik. Ana sing keri, aku sabrang norono meneh kae tasku keri nang kono. Tak jupukne ya. Ora. Aku penting kok. Gendong neh. Mengko nek ilang kok aku tak marake. Yo. Kok cepet banget to iki? Tasmu lho,
lho tasmu gowonen tasmu. Di tasku mau endi? Iki lho tasmu iki lho nah. Yo. Yo. Kowe jane kleting apa arepe asok mekar kowe. Meneng wae to wong yo iki dhewe-dhewe kok. Iki ana barang sing penting tak nggo ngono. Yo kene, tak gendong nih. Gendong. Ayo kene. Endi nek gendong? Mburi. Nah, muga. Ngarep. Oh, udah galak iki. Nah, sing nembang tak aku ae. Sun sabrangke bocah ayu goblok cengok goblok cengok goblok cengok goblok Yuyune kok ora. Iki iki ping pira? Aku sing kepengin kabeh. Ibune beser. Perono sik. Nyapa iki lho. Apa yuk? Kayak klinik cuyu. Sandale keri sandale. Sandalku kari siji. Tak duwune. Ora pokoke aku nek ora disabrangke karo kowe aku ora iso. Iki Sabrangke ngono yo. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene tak goblok cengok. Sandalmu iki lho, endi sandalku? Aku wis siap meneh tulung rono kae ya. Gendong ngarep. Kleting kuning kok sandale lili. Ayo dadi gendong cepet iki. Aku nek ora gojekan aku tiba. Iki nek ora gojekan cepet. Mataku langsung delok. Lagi. Sandalnya telek tak lho iki. Loh, kene ono penting gendong. Iya gendong, tetep gendong. Ora apa-apa jenenge. Ora apa-apa. Iki request lho, ande-ande lumut kok mangsane. Yo kamu ndut iki ngawur ya. Ono, Iki ayo. ya. Meneh. Nah, pelek gendong sik. Sun sabrangke bocah ayu ala tewas kene goblok cengok goblok cengok. Aja rono. Angkene wae aku digendong rono rene penak. Penak. Penak lho. Ya. Jane cuyu apa boyo? Kok cuyu kesat iki lho. Wis. Nyapa? Aku wis gak mampu dadi cuyu aku, Pak. Lah kok ora dadi cuyu. Bosok iki. Wong kok erape kene yo. Piye? Lho sing njaluk pramen yo piye lho wong ande-ande lumen lak mesti gawe cuyu to. Ah iya komplite kudu ngono kuwi. Sampeyan yo ngono bolak-balik nggawa tas, sandal. Kok Ya ora perkara bolak-balik gendongnya aku ora masalah aku. Lah apa? Lah iku mau telek ya. Ning ora ngger wong lho iso ngendong Mbak Tatin lho kuwi. Iya lho. Iya lho kuwi. Tak ngandani bobotku iku 40 kok. Tampul ki sisih. Iya, kotakku keri yo. Yo. Kotakku keri iki lho yo. Ayo tulung di terke rono. Tok bar. Oh, wes. Kok nesu. Kok nesu Kok lho. nesu lho. Kok nesu. Kayaknya klinik cuyu tuh. Kok klinik cuyu piye? Pokoke Mbak Tati jaturi napa? Nggih, niki sekedap kathah nawala, Mbak. Nggih. Nggih nyuwun kirang Kae pangapunten. dibalekne sik kae. Kleting-kleting Kleting rono. Oh, lah balike aja no. Iya, lho, gendong. Sun sabrangke sabrangke bocah ayu. Li. Oh. Nyapa? Anu telepon Grab ya tadi. Kok telepon Grab iki wong apa kok? Pak Dewi. Kene. Alhamdulillah. Nggih. Saking Pia Dekorasen nggih Siap. Dusun Demung Desa Sukosari nyuwun gending caping gunung dipun jenengaken. Bapak Suyanto nggih. Atur dumateng Yu Cange nggih, hambuk bilih wonten wekdal kepareng badhe atur pisumbang nggih. Siap. Bawa Smarandana kunjuk dumateng para pamirsa sedaya mliginipun Bapak Panitia saha perangkat utawi Bapak Kepala Desa lan ugi perangkat sedayanipun. Mugi warga masyarakat Demung Sukosari tansah manggih kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Apa?
Wong kene omong kok iso mangan iki lho. Ya Guyune diseleh kesel sik. Gendong ping 3 luwe aku. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, Serangan, Sukorejo, Ponorogo. Assalamualaikum Pak Cahyo. Waalaikumsalam. Nyuwun gending pepiling ninggal katresnan caping gunung. Nggih. Bapak Lurah Sukosari lan sedaya perangkat mugi-mugi manggih rahayu dipun paringi sehat. Amin. Tertanda Bapak Haji Karsono SP. Ya, nggih menika rumiyin nate nimbali kula sak kanca. Nggih. Isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending selendang sutra kuning kalian kembang kopi. Kula aturaken dumateng Mbah Diono kali Pak Jono. Ngawi saking Mbah Marji cekap semanten matur nuwun ingkang nyanyi Mbak Tatin Bugesi. Nggih. Siap. Sugeng dalu bocange niki saking kula Sayuti. Nggih. Nyuwun gending mawar kuning Bugesi. Nggih suwon. Suwun. Iki lho tulisane SUWON, suwon. Lah berarti nek muni kol kae ora kol kae. Piye? Colot. Tulisane yo COLOT kok. Kari siji. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sugeng dalu. Niki kula saking Bapak Kasnun RT 2 RW 1 nyuwun gending pepiling kalian kembang rawe. Kira megedruk. Niki rata-rata caping gunung. Monggo, pun. Jenglengke. Pas larasipun. Sik teng slendo ayo yuk, jengleng kene yuk. Bos. Bos. Aku sik gagas yuyune. Kae Aku gendongan meneh. ora lho. Sampeyan ki ora ndek piye ya? Mas iki mbok yo gawe jeda ngono lho kok. Lah apa lho? Lah ora apa-apa wong nyatane ya kuat kok. Kuat ngempet kok. Kok baru mau aku ngangkat nyetek sama tut. Lah aku lah oksigenmu dhewe. Jarimu mlorot kabeh lho. Sing nembang utawa sing bawa Mbak Tatin sing jengleng gentenan wong loro. Nggih. Mas kritik dhisik. Oke. Ya, Mbak. Saben bengi nyawang Mantap sekali. Ya wis saling mengisi dan saling melengkapi. Iya. Dagelane sita iki arep mati. Ampetane. Aku abot tenan lho, yakin bobotku 70 punjul lho. Kok iso ping bola-bali iki rak ya luar biasa lho. Biasane dhek nggawane 150 tok malah. Sik, luga kono. Ketok ke anu Mas, ki mesake aku nek arep bocah ki. Ning ndi debokku mo ki. Tuh. Anu le, rada rene le, mesake rada rene. Anu, kene yuk. Paling tidak yo kudu ngerti saithik lho piye karepe dhek iki piye. Kene. Luga. Yo kene, golek aku ayo. Tinggal piye? Aku Lah, bocah ki mesake nek ora dibus kan. Kekuatane wong ini nggih nunjukan. Lah iya. Air putih lebih sehat. Rene sampean rene. Piye? Ya iki tulung. Oh iki. Mam. Bucana. Iya. Oh gitu. Kaya manut tuh. Seger dong. Iki lho sari-sarine kaya tombol lho iki. Salindahmu latung tok. Ngono ya kok ombe. Aku yo ngimbangi lah sini lah. Gandeng ban ngombe saiki ngendeleng. Oke. Oh, cuman istri mau sakmene. Aku pemanasan ki bojoku, Bos. Bobotmu piro? 70. 70. Bojoku lho 95. Kuat. Aku lek bengi tek asas. Oh, berarti iki mau belum seberapa ya? Belum seberapa, tapi wis Oke. Masih oke ya? Oke. Ngendeleng malah luwih rasa iki malah. Siap. Yen mamajang among karo Mas untuk tunjukkan semangatmu. Ayo. Mas. Penak ora yu. Urung krasa. Urung krasa Mas untuk.
pisan kas Mas Kluthuk. Rada kerep, rada suwe, rada kerep, rada kerep. Lah ini baru pas. Kamu pas, saya gadul. Apanya? Atiku. Ati kok gadul-gadul. Mulane kok krungu mak klothok-klothok iki. Peh, kok kluthuk. Lah iki mau pas gini klothok ngono. Ya pas. Klothok apa? Mak pok. Kok kluthuk kok iso. Coba. Titik siap. Oh iya. Guna penak iki. Nggih. Alus. Kowe iso ora ngene-ngene mau iso ora. Ngene ya kenteng. Ora ngepasne karo Rama kuwi lho. Lah iki kok ngene iso apa iso. Alus. Kaya iki mau kok ya. Dajal tok ayo. Ji, Rok, lu. Aku madhep ini. Ora pas. Ora pas. Masa ngewenengen? Kok ngene. Ya. Ngene lho kaya aku ngene lho jajal dadak. Piye? Ya. Enak ngono lho. Ayo tak dong. Yet. Ono penak. Ayo, wah. Ngangge dedet. Ayo. Ayo. Tak dong ayo. Ayo. Yo wis to. Iro kuwi mbakmu telek ket to. Mbok tak olah paning ngene. Ono. Mosok mlebu iki mau telek. Lah wis karek sithik lek. Kur sithik lho. Ono. Ayo. Ayo. Tak dong. Dedet. Ayo. Ayo, lompat, ayo. Mencolot. Aku seneng banget. Menang, Mas. Ya. Nek. Ayo, Dok. Kayak kau. Apa? Mbok tonyo ngene dekku. Ben kowe ra ceblok maksudku Ben ki mau. ceblok, tak ganjel to, Dik. Cek ngene to. Piye? Pas ndok kowe. Duwe ndok apa, Mas? Weh, kuwi dudu ndok mochi. Mas. Mas. Aku ndelok mochimu, Mas. Iki duduk mochi lho. Apa? Statue. Coba. Pacit. Oh. Wis. Oh. Duk, nyakil tuh, ayo. Janokone ning kerenge lho. Wis opo. Janaka ki alus iso kaya ngono pola iki lho. Lah kowe brutal iki lho. Janaka nek kadung mambu telek ngene iki. Lah berat aku. Wis. Leset bas. Aku takut. Melu kowe. Kuwi ra melu-melu kok iso. Aku kan melu-melu loh, Mas. Pangah mlebu ngene iki. Coba. Panas udan.
Parian Mbak Tatin. Ayo nyanyi yo. Kagem? Yo Sukosari. Sukosari ya, Nji. Mangan roti. Mangan roti. Kualat gitu. Kualat. Mangan roti. Langsung dibales ki lho Mas iki. Mangan roti kena gusi. Gusti Allah ki adil. Sida parian ora? Sida. Mangan roti. Entek 5. Mugi warga mekar. Alah. Warga mekar. Apa? Kita lek utangmu. Iki kena bintang tamu koclok ya iki. Kok mugi Iki to Mas. Sukosari sama Mekar. Iki ngono duduk mekar, iki ngono syariah. iso mekar iki. Mekar sari ngono. Sukosari. Sukosari Mekarsari. Iya padahal ngajane. Mugi warga Sukosari Mekar. panjang yuswa. Allahumma amin. Menyang Sragi kula ning Sumarata. Terus Yayi Sukosari uripe tambah mulya. Allah. Ora sanji kok dhuwur. Cilik Allahumma Amin. Kowe njowoke dhuwure rame. Aku ini nada tinggi to, Pak. Ngono. Lutuk iki contohno sing ora dhuwur ngono, Tuk. Ayo, Tuk. Tak wari. Ayo. Esuk enjing, So enjing, sore sonten. sore sonten. Terus nih dhewe. Kula bencing bayaran pinten. Aja mbok pikir wis. Nandur pari, Weh. ditaleni kawat. Ya. Terus warga masyarakat Sukosari selamat donya akhirat. Alhamdulillah yo cetha lho jan. Apik jane. Kak wis bapak ira wis terus. Apik kaya ngono, jasa. Mbak, balik melu jeneng mesti jos. Panas udan Ayo. aling-aling Gluwek ngowel. caping gunung ngombe kopi dicampur jahe Yayi Sukosari tambah barokah. Lho rambut terus dijajuli to? Ayo. Arep dijula-juli. Ora usah sesuk ben nanggap neh. Ayo. Nadyan wadon sarata Ora suling Komandang Bali puspa warna ditresnani rarumangsa. Ayo Ayo, Dok.